orang yang ora nyungar bukti aja yang grup siki aja yang tolong mas, tolong mas. Ya apa gue nek? Ya gitu nih panongan. Tapi enak banget kok ya, seger ya. Seger banget lah. Ya wis yo. Alam ini Nepal. Iya mangan apa yo? Oke. Kursi kunci stang di situ lah. Dikasih. Ujuk kunci nek. Nah, jadi kayak gitu, Sid. Nyomong ini kayak ketemuan karo Sopi lho. Umpet-umpetan menurut kewenang-kewenang ramane. Jadi kue nakannya kue aja nggak gunyong ya. Yeah. Kue ngono bebas, arep ngomong di, arep mangan apa, karo siapa bebas, tapi aja nggak gunyong ya. Ya bisa nek. Hah? Bisa nek ada temen sih ngene-ngene. Ya ora apa-apa lah, men mulane tujuannya gue men ora kewenangan ramane sing atung sing urung terkenal lah bahasane kayak gue lah. Iya. Tapi janjian wae ya. Wis, lah kayak Sofi ben nek ana. Wis kue pokoknya aja melu nyong, kue bebas mang di bae ya. Tak tinggal sit ya. Tinggal ge. Iya, kok pokoknya kemangan apa bae tak tanggung nyong. Oke? Okay? Ya, okay? Siap. Oke, siap. Pokoknya kue pacaran. Ya ora, lebih baik ya. Cuma ngejerok. Ih, cepetannya udah dibangat kok. Ya. Yeah. Kok ngapa kok ngutut nyanyol? Dia pengen nyunyunan lah. Tapi nyunyunan yang kena bihanan nyol pacaran kok. Ya nyunyunan segede ya muat loroan. Ya, yeah, kok ngerti ora? Nek wong loro ketambahan wong siji sing siji apa setan. Setan ya. Rika. Aja melu-melu kok. Lomite. Pelit banget tuh. Apa kok? Ya. Woi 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 woi. Ih ih. Sing bener lah. Ngawur. Eh eh. Mandu mandu baik kok. Cewek dari obat nyamuk tok ye. Ya jadi absen bayo. Nang ene. Ya sama Pak. Kali-kali ini kan udah pernah bersama nih lawan. Anjut tuh kenapa? Eh jadi gelem. Ngawur. Ini kuat lah. Kursi teni. Ya juga. Pas bayo. Daripada tangan teni kayak obat nyamuk bae lah. Dan. Aku orang enggak salin ye. Yang halo Sopi. Halo sayang. Mengene karo siapa yang? Karo kancane, tapi kancane kon ana dolan mung ndi ya kowe? Ben aja ganggu dewek le pacaran lho. Ya, lah kowe mengene karo siapa kok? Aku ge mau dijujuk nang kancane. Oh. Tapi aku nang kene siki dewekan. Ya iya nyo be dewekan kancane be kondungan nang nyong. Soale apa? Nek dewek lagi mung loroan anak kancaku, kancaku kan setan. Cerekku ya. Kancaku kan setan-setan kabeh kayak mulane kondungan iki. Tapi tak bebas nang ngono mangan apa karo siapa ngono bebas nyo sing bayar. Yang padahal oh, sik ayu temen sih. Oh yang. Iya. Ketmian berarti ora ayu. Ketmian ayu tapi sik ayu banget deh gitu. Iso bae. Iya lah. Matur suwon Gusti mun maringi sing kematian. Namo slingrani ngopati ati kang sepi. Matur suwun Gusti mun maringi sing kematian. Yang pergi biarlah pergi, ono koe sing ngancani. Matur suwun Gusti mun maringi sing kematian. Namo slingrani ngopati ati kang sepi. Matur suwun Gusti mun maringi sing kematian. Yang pergi biarlah pergi, ono koe sing ngancani. Ono koe sing ngancani. Mama Samsung sayang, I love you. Sofi, I love you too. Bantuannya pulang nih ya. Iya. Aduh, juga amin. Kayak bisa ngomong kayak mau muji cewek ya. Cewek kayak pasangan sih paling romantis. Seandainya kita taman kino kan bisa ngomong langsung wah kayak gitu. Mana ada? Jadi, hah? Kayak ibaratnya kayak dunia kayak mesti kita berdua kayak gitu. Nah, bantuan kayaknya kan yang? Iya kok, kok pinter banget kok gue liat.
gue kok. Tapi iya dong. Hawanya susu adem kok. Yang? Apa sih yang? Ya sudah. Mumpung lho, ini anu sepuk banget kan aku lho. Cara itu yang... Berapa? Yuk, gue pembuktian. Gimana sih langsung lho, Bu? Butok, Pak, butok. Yuk, ser. Ser. Bolong mana? Walah. Mana jebule bolong kayak gini, ya ketul kan jawab. Kepriwe sih. Masih telah. Wah. Ayo, Usmani. Jelas emang. Orang sih telah bolong sih. Yang? Apa? Yang sih karep ngomong. Ngomong apa kok? Ya soal kaya sing wingi. Ya jeneng kene lah gue ngomong lah. Ya wis yuk pindah tempat nanti. Seneng ayunan saya lah ya. Singkaro menikmati alam ya. Ya. Awas. Iya. Kayak aku gue mingene ngajak kowe ketemu pengen ngomong serius karo kowe soal sing wingi kae. Kene gue tiba-tiba ngilang, mutus nasib pihak. Kowe temenan cinta karo nyong apa ora sih yang? Oke, yang. Aku rana macem-macem karo kowe. Aku bener-bener sayang karo kowe. Oh, ya sih, terus wingi mingin dikan dewe gue serius wis pesen apa segala macam wis ya tinggal nyebar undangan iya, kue yang malah ngilang kue dia pacar gue, maning kue selingkuh apa kepriwe yang itu masalah gue nyurah dia pacar maning kue pacarku si jenis sing terakhir apa yang sing terakhir berarti pacarmu akeh yo tuh kayak gue maksudnya yang sing terus? Terakhir maksudnya nyuruh anak kepanjangan sing pertama dan sing terakhir kayak gue lo yang orang nadian nih cukup kue tok nantiku halah lembo nyatanya wingi ngilang. Kudu masalah ngilang demung nyono ana masalah yang masalah sing kudu masalah harus apa nek bulan masalah gue ngomong udah ngilang carane iya nyong ngilang beano karena mergana sebab yang aku nekar ngomong masalah gue mbok ora kepenak karo kowe ya ora kepenak kepriwe makane ngomong cerita men nyong gue ngerti nyong ora jadi curiga ya Allah yang uwis lah ora usah kakek curiga-curigaan nyong. Nyong kurang pembuktian apa karo kowe? Nyong wis gak kenal ramaku, mang ramamu. Kowe temenan sayang karo nyong, yes. Cinta karo nyong. Mana jajal buktikna? Ngapa ke terserah. Ya wis. Nyong percaya. Ya wis, sebagai pembuktian sing temenanan nyong sayang karo kowe, nyong artinya burmu kali sing nyong ora bisa ngelangi. Mana jajal? Yang nyong tak buktikna temenan nek nyong pancen cinta banget karo kowe. Yang ana jajal. Nyong artinya bur nang kali sing jero banget sing nyong ora bisa ngelangi. Ih, Basano kan nyemplung temenan ya. Aduh. Yang. Aja. Apa maning? Arep temenan nyemplung apa? Ya temenan gue bukti nama kowe. Aja. Wanya aku pengen takon masalah sing wingi nang apa? Gini malah arep nyemplung. Ya yang, aku kan is ngomong, aku ora bisa ngomong nang masalahku mang kowe. Aku wedi apa perlu nyong jeblas nareku mang iya, gue apa? Aja. Ya wis terus iki kepriwe. Nyor bukti nama kowe, nyor nyemplung mengkali sing jauh banget. Menyok tilem, nepe pasang seneng karo kowe. Aja yang, wah. Aja. Yang, gue temenan apa yang? Bisa gue aku nubahin. Orang sama hidup-hidup nyong. Nyar bukti nama gue. Dia cekal baik lah buku. Cekal nabahin. Ya. Priwe ya. Nyong temenan ada bukti nama. Yang. Menang. Kepriwe ya. Yang, apa kok bisa ngelangi? Orang urusan. Orang usah. Orang usah nyemplung-nyemplung. Nyong wis percaya karo kowe yang. Orang ngandel nyong yang. Nek urung dibuktikna kowe sih tetep takon bameng nyong masalah kowe. Nyong buktikna. Orang wis percaya. Wis menang bae. Nyemplung. Nyemplung. Sofi, ya deleng ge. Ya kene kaline jero banget tak buktikna mung kowe nek urung temenan sayang karo kowe. Anjuk ngene nyong. Yang ajak kayak gue yang. Ora yang ora nyungar bukti nang. Aja yang. Anjuk siki. Aja yang. Yang. Tolong. Mas, tolong mas. Tolong. Ah, ya. Tolong. Mas. Tolong mas. Kayak kancane. Iya, mas. Mas cepetan. Hah? Iya, iya. Kayak tolongin cepetan. Mas. Tolong.
Ya Allah, yang tariknya cepat-cepat. Terus. Apa-apaan sih, kok? Ini cara kerja berdiri kok. Duh, Mas, kepriwek ya, Mas Samsul. Dipompa. Cepetan, Jal. Jadi ini napas buatan, ya? Kepriwek sop. Pepat cara yang napas buatan, guys. Mula, Mas. Aku rawani, Mas. Ya, bye, Mas. Cepetan, bye. Satu. Ya wis Mas, iki aja kaya gue maning ya, nyawis percaya karo Mase. Ya wis. Berwakna. Ya lah. Wah, abis jarang ngarep langen. Ya, nang apa nyo kan pembuktian rasa cintaku, Bu. Ya, iya. Nyata ditulungi malah diikat. Ya wis aja kaya gue maning ya, Mas. Gak banyak pernah berarti ya ngarep adus nang kali. Ya iyalah, ya wis badi yulah. Ya kadem lo. Wis sore ket. Ya wis, beri. Ya, bergabraku tiga wakna. Yo telas. Asem enak-enak pacaran iya. Lu kok tak bayar nak? Saya bayar. Lambine klambine. Lambine nang dene iki. Kang ngarep jet sita. Nyusul ya. Di sitan yang. Ayem banget dipatiri pacaran lembo. Iki kan carane romantis bro kayak gini. Kok orang tau pacaran bol. Aku saya cepetan. Pengen omong. Yang. Ya. Wis ngandel mbok. Kurang bukti apa maning nek nyong pancen seneng karo kowe ya. Ya wis ya, nyong be seneng banget karo Mase kok. Tapi kan mien Mase wis gagal nah. Iya, tapi kan masalah wis rampung nang kene. Kowe kepriwe sih dan bocok karo nyong apa ora? Ya ayo nek Mase bisa ngiyakin wong tuaku. Ya nah, bisa lah. Melas ge wis di perjuangna sampe lemboni. Ya wis iki tugase Mas ngiyakin wong tuaku men dewek bisa bocok maning. Lah wong bapakmu angel mending kayak gue yang kawin lari bae ke pribe, bro. Yo lari. Kawin lari. Ujuk gua sing lari. Ini karo kie. Kau yang menang bae. Menang bae sih, bro. Aku nek kawin lari, aku rawan yang. Aus yang nabrak ya. Sul, ditulungi wong ki ya, kok nabrak. Cepetan ki ya. Ayang, ayo mana yang? Dek berani sul, belong nah ya. Yen nyon dalan nang mau nunggah motore bapake bas sing nyebrang ora mandung-mandung. Rumang samu ke dalane nini mu apa nyebrang karpe dewek, ya kawus ketabrak mulane ya. Aja kalah mata. Wah, tuh matanya dua rika, gue nyebrang mandang, udah nih. Yang aja kalah. Ini jalan anggawa sulu. Lah, geneng berapa? Geneng kue neng. Pak ngapuran pak nyorang hati pak rika yakin pak. Pak orang apa pak? Terus jalan pak. Terus siapa? Karo nyong pak. Karo gandul ya. Komsul pak. Ya bocah kami tuh ini nang aku. Oh, wis ora oleh. Maring anaknya growol. Kok pria wae kowe? Yo aku cinta mati karo nek Rika, Pak. Teh lewat aku lewat ngin tabrak aku nang apa? Yo sorry Pak nyora werenek jebule Rika, Pak. Ora apa-apa mok sampean. Pak ora apa-apa. Ora apa-apa kowe kok lecet teh. Iya pun dulu. Lah mari dokter nyung. Iya Pak, masalah dokter gampang. Tapi nyora ngerti nek Rika miki sing liwat yakin, Pak. Gue mata ora sih. Iya duwe, Pak. Apa nama Samsul ya, Pak? Gue mata. Matane dinggo ya kayak kita. Oh, jadi kono tes nyengi anakku jalan-jalan orang ngomong orang pamit maring wong tuane uli jaluk izin deset uli apa ora kowe maning anu Sofi ora manut maring omongan wong tua. Iya maaf Pak, kawit mien ge ora uli karo ge gandule gandule maning mlaku melewat ora ngerti wong gawa suluh ditabrak bae. Wes aja karo anak-anakku lagi, ya.
Enggak boleh tambah. Ayo sop balik bayi. Kamu balik karo Sofi, Pak. Pak. Kamu balik bayi karo Pak. Yo sudue keprive. Alas lu ora urut. Wis ayo balik. Lah, yo. Mas kamu tahu kota gua ngapa kae wis tabrak-tabrak lah. Ngesuk ketung man kae. Jan. Karena mene pacarku angel banget diomong-omong iku. Lho dolan tok be diangel-angel. Lah kok mikir bisa ditabrak ngawur. Yo ora weru jebule bapake pacarku ku. Nek mung pake pacarku yo tabrak sisan nang. Ya wis balik lah yo. Iya balik. Eman, Bro, sulit kok apa, Bro? Kawa. Lumayan kena gua tambahan. Oh iya. Lumayan maning. Iki 1000 ya cukup. Mau. Iki kawa kok aku gak motor. Ayo balik. Awas nyokol. Iya.